اللهم صل على سيدنا محمد لابتغاء مرضات الله ولشفاعة رسول الله وعلانيتنا قبل ولإجابة المسؤول الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم ولأرواح أولاده وأزواجه وذريته وآل بيته الكرام. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى جميع الملائكة المقربين. ثم إلى خلق بربان السلطان الأولياء الشهد القادر الجيلاني رضي الله عنه وإلى حضرة أولياء الذين بلغوا الدين في بلداننا إندونيسيا سائر الأولياء في العرب العجم وإلى حضر أهل سلسلة القراء من فصل المخلصون حملة القرآن العظيم العلماء العامل الصنف المحدث السادات الصوفية المحققين وجميع أهل طرق المعتبر الفقهاء والمؤلفين بالعنشاد أينما كانوا شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم خص لحضرة صاحب التفسير من العلامة الشيخ النووي والجنوي وإلى حضرة صاحب التفسير وإلى حضرة شيخنا ومربي روحنا وأبينا مسلم أحمد محمد هادي وإلى حضرة شيخنا جد سمك عوزنا بدنا زجدي وإلى حضرة شيخنا جد سمك لدون سجدي وإلى حضرة شيخنا سمك ورزجد شيخنا سمك عبد الرشيد الزجد سمك مهيمن سمك يسعد أبو حسن وزجدي وإلى حضرة شيخنا سمك سمك شيخنا سمك حسن العشر زوجتي وإلى حضرة سمك مصباح زوجي وإلى حضرة شيخنا سمك مفيد حسن زوجتي وإلى حضرة سمك وزوجتي وإلى حضرة شيخنا سمك منجة تنجروز من أصولهم وفروعهم ومشايخهم مريدهم وأهل سلسلة من تنسب إليهم أجمعين أن الله يعلي درجة في الجنة ويعيد على البركات مسرار وأنوار معلوم منفات في الدين والدنيا الآخرة وأن الله يرحم ما يغفر لهم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى حضن أهل قبورنا وأهل قبور من حضر عندنا من آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجدادنا ولأخنا أخواتنا مشايخنا ومعلمين وأساتذنا وذوي الحقوق الواجبة علينا وأمم الأرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها بحرها من يمينها إلى شمالها. ثم خص لحضرة من أنفق في هذا الشيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد حضرة المحترمين برو حاضرين الحاضرات ستاي جماعة ingkang tansah kita hormati ingkang mugi-mugi tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Sumangga saderengipun kita lajengaken kawula dherekaken anggenipun ngunjukaken rasa syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala atas limpahan nikmat taufik sohidahipun dumateng kula panjenengan sedaya. Sumangga kenikmatan punika kita syukuri sarengan kanthi wausan tahmid biqaulina alhamdulillahi rabbil Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Salawat uki salam uki tansah kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi barokah lan wasilah salawat menika kula badhalah panjenengan sedaya dadosna umatipun ingkang Nabi syafaatipun awit ngalam donya lan agung benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin Allahumma. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Wonten ing pertemuan sak menika kita lajengaken tadarusanipun inggih punika Suratul A'raf, tasih Surat Al-A'raf ayatipun ayat 26. Juz 8 Surat Al-A'raf ayat nomor 26. Ya bani Adam qad anzalna alaikum libasa yuwari sawatikum wa risha. Al-ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Li khamsatun utfi biha harral wabail المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة لخمسة أطفي بها حر الوباء المصطفى والمرتضى وبناهما والفاطمة لخمسة أطفي بها حر الوباء المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين حضرين والحاضرات رحمكم الله آيات إنكان كتاب عوص وانتن إنكان كتاب عوص تلاه نرangkan kados pundi anggenipun Kanjeng Nabi Adam kala wau wonten ing keterangan kala wingi bilih Kanjeng Nabi Adam Dewi Hawa lan iblis menika diturunake atau didunke wonten ing alam donya salajeng kahanane ing alam donya niku terus kados pundi padahal kala wingi pilih Kanjeng Nabi Adam menika diturunake atau didunke wonten ing alam donya menika gara-gara tipu dayane iblis gara-gara rayuane iblis sing supayane manut utawa manut omongane iblis dalah nglanggar saking aturanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga napa sehingga nalikanipun Kanjeng Nabi Adam lan Hawa menika wonten ing swarga
kebujuk kalian rayuanipun iblis, penasaran kalian rasane woh-wohan sing wite dilarang dicedhaki dening Gusti Allah, saknalika nalikanipun ngrasakake ngicipi buah sing dilarang kala wau, saknalika pakaiane pakaian swargane Adam kalian Hawa menika copot kabeh, ucul kabeh. Lah saklajeng sakbare badanipun ucul pakaian swargane Adam kalian Hawa kala wau, kalian Gusti Allah Adam Hawa lan iblis menika tiga tigone makhluk tiga menika didunke dening Gusti Allah wonten ing alam dunya. Nah, wonten ing ayat menika dipun terangaken bilih teng alam dunya niku nggih mustaqarrun wa lakum fil ardi mustaqarru wa mataun ilahin. Wonten ing ayat kepengker dipun sebataken bilih teng alam dunya menika dadi panggonan panggonane Adam Hawa lan iblis, wa mataun ilahin, lan teng alam dunya niku dadi panggonan kanggo ya kemanfaatane urip selama teng alam dunya. Sehingga napa kemawon sing dibutuhno makhluk utawa bani Adam utawa anak turune Kanjeng Nabi Adam menungso menika sedaya sampun di siapno dening Gusti Allah wonten ing alam dunya menika. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah niat ingsun ngaji. Bismillah niat ingsun talabul ilmi. Bismillah niat ingsun ngibadah. Bismillah niat ingsun nglakoni perintah. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bani Adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warisha. Ya bani Adam, hei anak turune Kanjeng Nabi Adam, nggih dalah menungso kados kula panjenengan sedaya menika sedaya keturunanipun Kanjeng Nabi Adam alaihis salam. Hei anak turune Kanjeng Nabi Adam, qada angzalna teman-teman nus nurunake ingsun Gusti Allah alaikum ing atase sira kabeh libasan ing penganggu ing pakaian. Yuwari kang nutupi apa pakaian sawatikum ing pira-pira kealanane ira kabeh utawa ing pira-pira aurate ira kabeh. Warisan lan ing penganggu kang agawe saka wulu. Dados maksudipun ayat menika ay qad khalaqna lakum bi asbabin nazilatin minas sama'i libasaini min kitnin wa ghairi. Gusti Allah anggenipun nyiapno manungsa menika dipanggonake wonten ing alam dunya. Niki kalian Gusti Allah ya disiapke termasuk pakaiane bae. Ya bani Adam qad anzalna alaikum libasan. He anak turune Kanjeng Nabi Adam, makhluk menungso kabeh ngalam dunya, teman-teman wis tak turunake ing kanggone sira kabeh, diturunake rupane libasan, pakaian. Pakaiane fungsine kanggo napa? Yuwari sawatikum. Pakaian menika fungsine kanggo nutupi ala kung kanggo nutupi kealanane manungsa, kanggo nutupi aurate manungsa. Sing
diarani aurat niku perkara sing ala utawa perkara sing ora apik yang di ketok-ketokke. Yuwari sawatikum fungsine kanggo nutupi aurat. Mergo napa? Mergo menawi ningali wonten ing ayat kepengker, ternyata ahli swarga menika termasuk sing pun dipun lampahi utawa pengalamanipun Kanjeng Nabi Adam lan Dewi Hawa teng swarga niku nggih dienggoni pakaiane pakaian swarga. Sehingga nalika pakaiane swarga niku ucul, pakaiane swarga niku ucul, Kanjeng Nabi Adam nggih njur didunke teng alam dunya menika kalian Gusti Allah. Ateges pakaian niku adalah termasuk sesuatu sing saged menambah kehormatane seseorang. Menambah kehormatane seseorang. Wong niku nak ditutupi aurate mestine ketok luweh disegeni kalian tiang lindu. Qada anzalna wa tanin ayat dipun sebataken qada anzalna, teman-teman wis nurunake ingsun. Dados Gusti Allah niku ngedunake anzalna niku lak turun. Turun niku saka dhuwur dumugi ngisor. Wis diturunake dening Gusti Allah rupane pakaian. Napa nggih pakaiane langsung tiba saka langit ngoten napa pripun? Nggih tentunipun mboten. Dados kok ngagem kata-kata anzalna niki tentunipun ling ngedunake Gusti Allah ngedunake pakaian kanggo menungso niki melalui proses. Nggih mboten ateges saka dhuwur udan pakaian enten udan rok enten udan klambi niku mboten. Anzalna ateges melalui proses. Dados pakaian ingkang kula panjenengan sedaya agem menika adalah anggenipun Gusti Allah nurunaken menika melalui proses. Prosese pripun nggih? Prosese werna-werna. Nak diurut-urutke pakaian niki asale saka benang. Benang niku nak diurut-urutke malih saka kapuk. Enten malih benang sing sutra niku saking uler. Uler niku nggih makhluke Gusti Allah. Kapuk niku nggih hasil saka tanduran. Tanduran niku nak ora kena banyu udan sing temurun saka langit niku ya ora iso urip. Niku nak diurut-urutke ngoten. Terus anzalna anggenipun Gusti Allah ngedunake pakaian kanggone menungso niki adalah melalui proses. Alaikum libasayiwari sawatikum. Fungsi utama pakaian adalah kanggo nutupi aurat, kanggo nutupi aurate menungso. Warisan lan penganggo kang songko wulu. Penganggo songko wulu niku nggih ateges pakaian-pakaian sing apik-apik. Fungsine kanggo napa? Kanggo apik-apik zayyinah, kanggo perhiasan. Jadi pakaian niku fungsi utamane nggih kanggo nutupi aurat. Ning nggih enten malih pakaian sing fungsine di samping kanggo nutupi aurat, kualitase sing luweh apik niku nggih wonten. Terus maknane warisan niku penganggo kang terbuat saka wulu. Zaman biyen niku pakaian sing apik niku nggih saka ana enten perhiasane wulu-wulu. Enten wulune manuk-manuk bareng ngoten niku tempel-tempel kelan sak pinunggalane. Nah niki makna tafsiripun walibasan yuzi nukum. Pakaian sing iso kanggo maes-maesi sira kabeh, kanggo mempercantik, kanggo nambahi ganteng menungso ing alam dunya. Niki pun disiapno dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Walibasut taqwa zalika khair. Walibasut taqwa utawi penganggu takwa utawi wedi marang Gusti Allah, zalika iku utawi mengkono-mengkono libasut taqwa
iku khairun luweh bagus. Ning kalian Gusti Allah sampun disiapno dening Gusti Allah pilih penganggone menungso, pakaiane menungso sing luweh apik kanggone menungso iku adalah pakaian rupa takwa. Penganggo rupa takwa. Niki iso dimaknani secara harfiah utawa maknawiyah nika nggih saged. Penganggo takwa ateges pakaian-pakaian sing wis diatur dening Gusti Allah. Pakaian-pakaian sing wis diatur nggih tentune sing pakaian sing iso kanggo nutupi aurat. Niku pakaian sing luwih apik. Secara maknawiyah pakaian takwa ateges perilaku kula panjenengan sedaya, tingkah laku kula panjenengan sedaya menika tansah dipun tutupi kalian kalian wedi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ateges lelakune menungso nika ya diatur mergo wedi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Menawi menungso menika wis iso nggonake takwa dipanggonake wonten ing awake dhewe, iso diterapke wonten tingkah laku kesehariane, menika dalah penganggo sing luweh apik. Wonten ing tafsir dipun sebataken libasut takwa wa huwal iman. Sing diarani penganggo takwa niku nggih ateges iman dhateng ngersanipun Gusti Allah. Takwa niku wedi dening Gusti Allah. Wedi niku iso wae dilakoni kanthi nglakoni perintah-perintahe lan ugi ngeduhi sedaya larangan-larangane. Nikulah penganggone menungso sing luweh apik. Dzalika min ayatillahi la'allahum yadhakkarun. Dzalika utawi keterangan kangus dan tinutur iku min ayatillahi tetap setengah sangking piro-piro ayat Gusti Allah la'allahum supaya ono sapa menungso kabeh iku yadzakkaruna podo trimo pitutur kabeh la'allahum yadzakkarun faya'rifuna aziman ni'mah fi dzalikal libas. Ateges menungso niki Gusti Allah kok nurunake kok paring ayat nuduhake pilih iki lho Gusti Allah ya wis nurunake pakaian penganggone kanggo menungso, penganggone menungso niki ya wis disiapno dening Gusti Allah, wis disiapno kabeh dening Gusti Allah keperluane menungso ana ing alam dunya. Niki dalah ayate Gusti Allah. Niki dalah petunjuk saking Gusti Allah supaya nopo supaya menungso niku iso ngerti bilih kados ngeten menika agunge kenikmatan sing pun dipun aturaken dening Gusti dipun aturaken Gusti Allah kagem umat menungso Bani Adam. Sampai pakaian wae wis disiapno dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ikilah keagungan nikmate Gusti Allah kanggone umat manungsa. Mboten kok isih urung iso syukur. Pakaian sing kula panjenengan sedaya nggo niki termasuk nikmat saking ngersanipun Gusti Allah. Mergo wis disebutake ayate ya bani Adam qad anzalna alaikum libasaiwari sawatikum warisha. Ya bani Adam la yaftinannakumus syaitanu kama akhraja abawaikum minal jannati yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima. Ya bani Adam, anak turune Kanjeng Nabi Adam, la yaftinannakum temen ojo nganti nasarake ing sira kabeh sapa asyaitonu setan kama akhraja kaya oleh ngetokake sapa setan
abawaikum ing bapak ibu ira kabeh yaiku rupane Kanjeng Nabi Adam lan Dewi Hawa ditokake minal jannati saking swarga. Carane pripun setan anggone ngetokake nenek moyang kula panjenengan sedaya nggih punika Kanjeng Nabi Adam kalian Dewi Hawa le ditokke saking swarga iku yanzi hale nyopot. Carane setan iku hale nyopot sapa setan anhuma saking karo-karone de Kanjeng Nabi Adam lan Dewi Hawa dicopot libasahuma ing penganggune de Kanjeng Nabi Adam lan Hawa liuria supaya ngetokake sapa setan ing Adam lan Hawa sawatihima ing aurate Adam lan Hawa. Niki umat manungsa anak turune Kanjeng Nabi Adam dipun peringatkan dening Gusti Allah sing supayane ngati-ati. Ngati-ati aja nganti kena fitnahe setan. Aja nganti kena fitnahe setan kaya dene sing mpun sing pun tau di sasaraken dening Kanjeng Nabi Adam lan Dewi Hawa. Kama akhraja abawaikum minal jannati yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima. Aila yakhrujannakumus syaiton anto ati bifits natihi. Aja nganti umat manungsa niki kena fitnahe setan. Sehingga napa nalikane kena fitnahe setan niki njur ketaatane manungsa niki ucul. Taate ucul. Kaya dene biyen pengalamanipun Kanjeng Nabi Adam lan Dewi Hawa iku ditokake sangka swarga nggih gara-gara setan. Setan anggone ngetokake Kanjeng Nabi Adam lan Dewi Hawa niku kanthi cara yanzi'u anhuma liyuriyahuma sawaatihim. Kanthi cara nyopot pakaiane Kanjeng Nabi Adam lan Dewi Hawa. Nggih meskipun mboten le nyopot niku mboten dicopot langsung kalih setan niku mboten. Ning le copote pakaiane Kanjeng Nabi Adam lan Dewi Hawa niku mergo pengaruh waswase saking pengridune setan. Mila umat menungso anak turune Kanjeng Nabi Adam diwanti-wanti dening Gusti Allah aja nganti kaya aja nganti terulang kembali kisah menika. Mergo Kanjeng Nabi Adam wis kena, anak turune aja nganti. Padahal setan kala wingi pun janji dening Gusti Allah bakal golek sasaran umat menungso iku bakal diancam dening setan. Mergo setan niku ya wis ditokake saka swarga gara-gara ora gelem sujud kalian Kanjeng Nabi Adam. Sehingga setan nggih bales dendam kalih anak turune Kanjeng Nabi Adam. Dados kula panjenengan sedaya niki termasuk sasaran utamane setan. Piye carane setan menika iso ngridu, iso ganggu umat manungsa gen umat manungsa nika ora taat dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iso maksiat dening Gusti Allah, nak maksiat menggolak dadi koncone setan. Nauzubillahi min innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haitsu la tarawnahum. Innahu sak temene setan iku yarakum weruh ing sira kabeh sapa huwa setan. Innahu sak temene setan iku yarakum weruh ing sira kabeh sapa huwa setan wa qabiluhu lan balane setan min haitsu la tarawnahum saking ing dalem endinggon ora padha weruh sira kabeh ing setan lan sak balane.
setan niki innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haitsu la tarawnahu. Setan niki iso weruh marang umat manungsa, weruh dateng kula panjenengan sedaya ning swalike awake dhewe umat manungsa niki ora iso kabeh weruh dening setan. Mila lekon ati-ati ngoten niku. Awake dhewe ora iso weruh dateng musuhe awake dhewe. Ning musuhe awake dhewe niku tansah golek sasaran, tansah diincer kaya pundi supayane menungso niko iso kepleset saking dalan ketaatan dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Musuhe awake dhewe niku mengerikan. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haitsu la tarawnahu. Setan lan sak balane niku iso weruh marang awake dhewe, ning awake dhewe niku ora iso weruh marang musuhe awake dhewe yaiku setan. Inna ja'alna syayatina awliya'a lilladzina la yu'minun. Inna ja'alna sak temene ingsun iku ja'alna dadekake ingsun asyayatina ing pira-pira setan. Setan didadekake dening Gusti Allah didadekake aulia ingkang dadi pira-pira kekasih. Dadi kekasihe lilladzina marang wong-wong la yu'minuna kang ora padha iman sapa alladzi. Dadi anane setan lan sak balane niku kalian Gusti Allah didadekno bolone wong-wong sing ora iman dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dadi wong-wong sing ora gelem iman dening Gusti Allah, termasuk wong-wong sing ora iman dhateng Kanjeng Nabi Muhammad, wong-wong sing ora gelem iman dhateng anane Al-Qur'an, golongane wong-wong sing ora do iman niku wau, niku kabeh bakal dadi pengikute setan. Nggih, pengikute setan. Lah nikulah kalau wingi pun diaturaken aduun setan niku aduhum mubin. Musuhe manungsa sing banget pertelane yaiku setan. Ning sayange siji, musuhe awake dhewe, musuh bubuyutane awake dhewe niku kok awake dhewe ora iso weruh. Lah wong musuhan kalih sing padha-padha weruhe mawon kadang iso kalah nggih kaya wau dalu nggih bal-balan niku lak ya musuhe ketok to nggih Indonesia kalih Thailand niku padha-padha ketoke musuhane padha-padha ketoke ngoten mawon iso kalah. Nah niki setan, musuhe menungso niki setan, musuh kok ora ketok. Musuh sing ketok mawon kadang iso kalah napa malih musuh sing ora ketok. Niki kudu luweh waspada. Monggo kula panjenengan sedaya niki kudu luweh waspada. Hati-hati kalian pengridune setan, kalian waswase setan. Ya tentunipun anggonipun kula panjenengan sedaya menangkal saking bujuk rayune setan niki nggih awake dhewe kudu sandaran kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kados kala wingi keterangan wonten ing pertemuan kepengker, pilih menungso niku wis diincer setan saking sekawan penjuru, arep mburi kiwa tengen pun di sasar kabeh. Ning wonten dua arah sing ora iso kanggo sasarane setan, yaiku arah sangka dhuwur lan arah sangka ngisor. Niku wis ora iso diganggu saka setan. Ateges carane pripun arah saka dhuwur kanggo perlindungane sangka setan yaiku anggen nalikanipun menungso niki ndonga niki tangane diadepke ning dhuwur. Mergo napa arah dhuwur niki ora iso diganggu setan. Iku langsung dening Gusti Allah. Arah ngisor ora iso diganggu dening setan nalikanipun pripun? Nalikanipun menungso niki wajahe dijungkongake wonten ing panggonan sujud kanggo sujud dalan dhateng ngersanipun Allah Subhanahu
wa ta'ala. Niki ora iso diganggu, ora iso dikanggu gangguane setan. Mila kanggo menangkal gangguane setan nggih kula panjenengan sedaya nika tansah nyuwun dhateng Gusti Allah lan ya tansah takarrub, tansah sujud, takarrub sujud lan takarrub dhateng ngersanipun Gusti Allah. Dipindhipi dhateng ngersanipun Gusti Allah, kalian nyuwun dhateng ngersanipun Gusti Allah. Muga-muga kula panjenengan sedaya menika tansah dipun hindaraken saking bahaya gangguane setan. Amin ya rabbal alamin. Wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alaiha aba'ana wallahu amarna biha. Qul inna allaha la ya'muru bil fahsya'. Ataquluna 'alallahi ma la ta'lamun. Wa idza fa'alu lan nalikane padha nglakoni sapa allazin ayil arab ateges wong-wong Arab jahiliyah, wong-wong jahiliyah utawa wong kufar Makkah nalikanipun padha nglakoni fahisyatan ing perkara kang ala kaya ibadatil asnam wa kashfil aurah bitawaf. Terus niki tradisine wong jahiliyah zamanipun sakderengipun Kanjeng Nabi Muhammad menika kautus, wong-wong jahiliyah niki duweni perilaku sing ala. Duweni kegiatane fahisyah, kegiatan sing ala banget. Ya iku napa kaya dene contone wong-wong jahiliyah niku nyembah dhateng patung-patung. Niku perkara sing ala, perilaku sing ala. Lan termasuk perilaku alane wong jahiliyah malih napa? Nika nalikanipun tawaf, tawaf niku ngubengi Ka'bah. Nggih, dadi Ka'bah niku lak awit zamanipun Kanjeng Nabi Ibrahim lak pun nempel ning bumi, pun turun ning alam dunia. Sehingga nalikanipun Kanjeng Nabi Muhammad menika kautus, tradisi jahiliyah menika tasih mlampah. Rupane napa? Rupane wong ibadah tawaf ning sekelilinge Ka'bah niku kanthi wudu. Niku termasuk fahisyah, perilaku sing ala nalikanipun zaman jahiliyah. Wa idza fa'alu fahisyah nalikanipun wa idza fa'alulan nalikane wong-wong jahiliyah iku do nglakoni ala perkara sing ala, kegiatan sing ala, qalu padha ngucap sapa allazin, qalu padha ngucap sapa wong jahiliyah niku wau. Ucapane pripun nalikane ditegur dening Kanjeng Nabi Muhammad, wong tawaf kok wuduh, ngibadah kok wuduh, tur sing disembah kok ya patung-patung. Dadi tawaf teng sekeliling Ka'bah kanthi wuduh, terus pinggire Ka'bah niku ya dipasangi patung-patung sesembahane warna-warna sembarang-barang. Lah niku lah wong jahiliyah. Ning nalikanipun dipun tegur kok perilaku kok kaya ngono, jawabane pripun? Jawabane wong-wong jahiliyah nika, wajadna nemu ingsun kabeh alaiha ing atase fahisyah, ing atase kegiatan-kegiatan sing tak lakoni, sing dilakoni wong jahiliyah nika. Wis nemu ingsun aba ana ing pira-pira bapak-bapak ingsun ateges nenek moyangi wong jahiliyah niku biyen-biyene ling ibadah ling lakoni niku nggih ngoten iku. Mila wong jahiliyah ya teko melu-melu ngoten mawon. Wallahu ta'ala Gusti Allah taala iku amarona perintah Allah ing ingsun biha kelawan fahisyah. Niki jarene wong jahiliyah ling lakoni ngoten iku ya mergo perintah Gusti Allah. Niku lak kleru to nggih. Ibadah kok bentuke kaya ngono, kok jarene perintahe Gusti Allah. Niku tentunipun perkara sing wis menyimpang banget saking syariatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala.
Milona kalikanipun Kanjeng Nabi Muhammad kautus wonten ing negara Arab mriko ningali kawontenan kados mekaten, Gusti Allah nurunaken ayat menika. Qul innallaha la ya'muru bil fahsya. Nalikane wong jahiliyah do nganggep jarene ling ibadah kanthi wudu ngoten niku perintahe Gusti Allah. Kanjeng Nabi Muhammad kon ngandani. Qul dawu sira Muhammad. Kon ngandani marang wong-wong jahiliyah sing prilakune menyimpang kala wau, sing ibadahe ngibadah menyimpang kala wau. Kon ngandani pripun? Innallaha la ya'muru bil fahsya. Innallaha satamani Gusti Allah iku la ya'muru ora perintah sapa Allah bil fahsya'i kelawan perkara kang ana. Innallaha la ya'muru bil fahsya. Mboten enten critane Gusti Allah kok perintah ngibadah ngibadahe nganggo cara sing ala kaya ngoten iku mboten enten. Jadi innallaha la ya'muru bil fahsya. Gusti Allah ora tau perintah, ora tau merintahno kawulane, ora tau merintahno dhateng umat manungsa kon nglakoni perkara sing ala ne kaya ngoten niku. Berarti ateges ngibadah karo wudu niku ya ora kena ala perkara sing ala. Niku kaya prilakune wong jahiliyah. Ataquluna 'alallahi ma la ta'lamun. Ataquluna ataquluna ana to padha ngucap sira kabeh alallahi ing atase Gusti Allah ma ing barang la ta'lamuna kang ora padha ngerti sira kabeh ataquluna 'alallahi ma la ta'lamun ai innakum ma sami'tum kalamallah. Nah, sak temene sira kabeh iku wis kleru perkono poli annakum tangkiruna nubuwatal anbiya fa kaifa taquluna 'alallahi ma la ta'lamun. Wong-wong jahiliyah niku wong sing ora manut marang nabi-nabine sing wis diturunake dening Gusti Allah. Mira prilakune dadi kesasar, dadi keliru kabeh ngoten niku. Wow. Jane tawaf niku ya apik, ning kok carane kok ala. Niku mergo napa? Kok iso nganti duweni kegiatan, duweni wazifah, duweni pinemu ling ibadah carane ngoten niku lha nggih mergo napa? Mergo ora manut marang nabi-nabi sing wis diturunake dening Gusti Allah zaman kepeker. Zaman-zaman biyen wong-wong jahiliyah, wong-wong Yahudi, wong Nasrani, wong Nasara, wong-wong musyrik menika niku wis terbukti bilih kelakuane kok wis ora sesuai kalau syariat Gusti Allah niku ateges wong-wong jahiliyah, wong-wong musyrik, wong-wong kufur niku awit biyen pancen wis nentang kalian syariat sing pun diasto dening para nabi-nabi sakderengipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lawang biyen wae ingkar marang nabi-nabine Gusti Allah kok saiki ngarani jare iku perintahe Gusti Allah. Niku lak tentu perkara sing kleru. Mila tugase Kanjeng Nabi Muhammad menika lak kanggo nglurusake syariat nabi-nabi sing riyin. Syariate Kanjeng Nabi Ibrahim, syariate Kanjeng Nabi Musa, sanjen Nabi Isa lan sak pinunggalane sing wis do nyimpang-nyimpang niku dilurusake malih dening Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul amara rabbi bil qisd. Qul dawu sira Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad kon ngandani malih marang wong-wong jahiliyah, wong-wong musyrik kufar Makkah. Amaro perintah sapa Rabbi pangeran ingsun Gusti Allah bil qisti kelawan adil ateges ai bit tauhid bila ilaha illallah. Gusti Allah perintah marang ingsun iku perintahe kon nyembah dateng Gusti Allah, ora malah nyembah patung kaya ngono kuwi. Nyembah patung iku kleru.
berarti wong jahiliyah iku wis klar. Wa aqimu wujuhakum 'inda kulli masjidin wad'uhu mukhlishina lahuddin. Wa aqimu lan padha ngadepa sira kabeh marang kiblat, wujuhakum ngadepno sira kabeh ing kiblat, wujuhakum ing pira-pira wajah sira kabeh, 'inda kulli masjidin ing dalem saben-saben salat. Indam aqimu wujuhakum inda kulli masjidin dalam nalikane saben-saben salat, wad'uhu lan nyembah sira kabeh ing Gusti Allah, mukhlisina halih murnaake sira kabeh, lahu marang Gusti Allah adina ing agama. Perintah Gusti Allah iku sing bener, iku dalah sing pisan yaiku umat manungsa kabeh kon ibadah, kon nyembah dhateng zat sing tauhid yaiku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ora nyembah liya-liyane apa maneh patung. Perintah sing nomor kalih yaiku wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid. Ya kon nglakoni salat, kon ngadepno nang arah kiblat. Lakoni sholat, kon ngadep wonten ing arah kiblat. Wad'uhu mukhlishina lahuddin. Lan yo perintahe sing nomor telu, kon do ngibadah dhateng Gusti Allah. Aibit yani amalis sholah, ateges kanthi kelawan nglakoni ngamal-ngamal kaya dene sholat. Kon nglakoni sholat iku mukhlishina, ling nglakoni sholat yo kanti murne aki dateng agamani Gusti Allah, mukhlisin kanti ikhlas mukhlis niku ikhlas artine. Ning nak cara makna jawane mukhlis niku murne aki, di murni bener-bener ling lakoni ngibadah rupane salat menika kanggo Gusti Allah Subhanahu wa taala, mukhlisina lahuddin. Ateges taat, kon bener-bener taat dhateng Gusti Allah. Nikulah perintah Gusti Allah. Dadi mboten enten perintah Gusti Allah kok kon tawaf karo wuduh, kon ngubengi Ka'bah karo wuduh niku mboten enten. Kama bada'akum ta'udun, kaya oleh ngawiti sama Gusti Allah ing sira kabeh, ta'uduna hale padha bali sira kabeh. Kes maknane pribon kama bada akum ta'udun, ay kama aujadakumullah ba'dal adam ya'idukum bi ba'dahu ahya ihya'an yaumal qiyamah. Ateges kaya dene anggone Gusti Allah mujudake marang sira kabeh umat menungso sing biyene ora ana dianakake dening Gusti Allah. Sakwise ana menungso niki dianakake dening Gusti Allah, diuripake ana ing alam donya, sesuk bakale dibalekake dening Gusti Allah bali ora ana meneh. Kama bada'akum ta'udu. Sehingga mergo Gusti Allah niki wis ndadekake menungso sing maune ora ana terus digawe ana, berono terus ora ono, milo anane menungso, ateges Gusti Allah paring urip menungso diuripake ana ing alam dunya, menungso le diparingi kesempatan urip dening Gusti Allah teng alam dunya menika, sesuk nak wis mati teng dina kiamat niku bakal diganjar saking setiap perbuatan ngamale nalikanipun diparingi urip teng alam ngalam dunyo. Kama bada'akum ta'udun, kaya oleh di anak aki sira kabeh, ta'uduna mongko podo den bali aki sira kabeh, mongko podo bali sira kabeh. Jadi le diparingi kesempatan urip menungso niki mergo sesuk tentu nih bakal disuwuni pertanggungjawaban
tur bakal diparingi piwales saking setiap amaliae menungso nalikane urip ing alam ngalam dunya. Lo kalau wau menawi Kanjeng Nabi Muhammad ngandani utawa ketemu marang wong jahiliyah prilakune sing menyimpang kados ngoten mau, mila Kanjeng Nabi Muhammad pinaringan dawuh dening Gusti Allah gen supayane Kanjeng Nabi Muhammad menika nyadarake lan Kanjeng Nabi Muhammad menika paring paring dawuh utawa paring keterangan sing bener niku kaya sing diatur dening Gusti Allah wonten ing ayat fariqan hada wa fariqan haqqo alaihi muddalalah fariqan ing sak pandan hada nutuhake sapa Gusti Allah fariqan hada wa fariqan lan ing sak pandan haqqo tetep alaihim ing ngatasé sak pantan apa ad-dalalah kesasar. Ning ternyata panjen kalian Gusti Allah anane menungso ning alam donya menika wis dipantan-pantan, wis dikelompok-kelompok, ana kalane kelompok sing bener-bener diparingi hidayah dening Gusti Allah, ateges sing entuk hidayah yaiku wong sing gelem iman dhateng Gusti Allah. Nggih wonten golongane wong sing tetep mawon anggone kesasar ateges ora gelem iman dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Fariqan hada wa fariqan haqqo alaihi muddalalah. Termasuk nalikanipun Kanjeng Nabi Muhammad menika dakwah njejegake agamane Gusti Allah wonten ing tanah Arab menika, tanah Arab mriko niku zamane Kanjeng Nabi Muhammad niku nggih wonten dadi rong golongan. Wonten sing gelem tobat, gelem mlebu Islam, ning nggih enten sing tetep ngayal ora gelem mlebu Islam. Mergo fariqun hada wa fariqun haqqo alaihi muddalalah. Innahum muttakhadhu syayatin awliya amin dunillahi wa yahsabuna annahum muhtadun. Innahum sak temene fariq, sak temene sak golongan iku itakhazu padha gawe sapa golongan asyaitana ing setan auliaa ing pira-pira kekasih min dunillahi saking sak liyane Gusti Allah. Enten golongane sing wong tetep kesasar saking syariate Gusti Allah niku merga napa? Merga wong-wong niku wau niku luweh do milih bolonan kalih setan. Ateges do luweh milih setan dadi kepalane. Milih aturan-aturane setan. Milih manut dateng kesesatane setan. Min dunillah wa yahsabuna lan padha nyono sapa farik donyono annahum ing sak temene farik iku muhtaduna padha oleh pitutuh kabeh lan do duweni penyono wong-wong sing do kesasar niku wau duweni penyono rumangsane apa sing wis dilakoni iku dalah perilaku sing wis bener rumangsane ngoten ning padahal miturut syariatipun Gusti Allah niku kabeh perkarane adalah perkara sing batin. Gandeng wis ditutup hidayahe ora diparingi hidayah dening Gusti Allah ya rumangsane ngoten wae, rumangsane wis bener dhewe padahal keliru. Ya bani Adam khudzu zinatakum 'inda kulli masjid wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ya bani Adam, he anak turune Kanjeng Nabi Adam, khuzu ngalapo sira kabeh zinatakum ing pepaise sira kabeh ai ilbasu siyabakum allati tastatiru auratakum. He anak turune Nabi Adam, niki dawuh Gusti Allah nalikane wonten kahanan kaya wau
wong-wong jahiliyah niko ling ibadah kok kanti wudho. Niko enten jadwale li tawaf wong jahiliyah tawaf kanti wudho ngubengi Ka'bah kanti wudho niku enten jadwale. Nak sing lanang niku jadwale awan, nak sing setri niku jadwale bengi. Niku carane ngoten niku zaman biyen zaman jahiliyah. Mila wonten kahanan kados mekaten Gusti Allah nurunaken ayat menika. Ayat sing benerake atau ayat sing jejegake syariat syariat sing bener niku sing kaya pundi. Sing bener yaiku ya bani adam khuzu zinatakum inda kulli masjid. Menungso kabeh anak turune Kanjeng Nabi Adam. Ayo do dinggo kabeh pakeane. Do ditutupi kabeh aurate nalikane mlebu ana ing jero masjid, nalikane nglakoni salat, nalikane nglakoni tawaf, nalikane nglakoni ibadah dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dan enten syariat kok kon wuduh niku mboten enten. Syariate Gusti Allah ya kon nutup aurat. Khuzu zinatakum. Kondo ngalap, kondo nganggu pepaes. Jadi pakaian niku sebagai hiasane menungso. Gen ketok apik niku dalah dienggoni pakaian. Ateges wong nak sing ora nganggo pakaian niku jenengane ora apik. Orang nganggu pepais. Nalikane mlebu masjid, nalikane nglakoni tawaf, nalikane nglakoni salat, do dinggo kabeh pakaiane, do ditutup kabeh aurate. Wakulu lan padha mangan sira kabeh, wasyrabu lan padha ngombe sira kabeh, wala tusriku lan aja padha leluwian sira kabeh. Innahu saktamani Gusti Allah iku la yuhibbu ora demen sapa Gusti Allah. La yuhibbu ora demen sapa Gusti Allah al musrifina ing wong-wong kang padha leluyan kabeh. Lan nalikane do nglakoni haji, nalikane do nglakoni haji yo tetep mangan, ya tetep dahar, ya tetep ngombe, ya tetep unjuk ning ya sak perlune, sak madyani. Mergo napa? Mergo lelakune wong jahiliyah niku nalikane nglakoni haji, hajine wong jahiliyah niku ya kanthi wudhu wae. Di samping wudhu niku le haji niku nalikane selama masa haji niku ora gelemangan. Ora gelemangan daging, ora gelemangan gajah lan sak pinunggalane, lan ya ora gelem ngombe susu lan sak pinunggalane. Wis pokoke nggih. Kaya wong tirakat niku mangane nggih, mangan muteh, cara wong sak niki niku mangan muteh. Ilakutan fi la yakuluna fi ayami hajjihim minat ta'ami illa qutan. Dadi nalikane dina-dina haji, nalikane nglakoni haji niku wong-wong jahiliyah niku ora mangan kecuali mangan panganan kut. Panganan kut niku makanan pokok. Cara wong mriki dahare sego ya wis pokoke nek haji mangane sego segotok, ora nganggo lawuh. Padahal Gusti Allah niki duweni ketentuan lho nak haji ki yo ora ngono-ngono banget. Yo tetep mangan, yo tetep cara mangan yo tetep karo lawuh. Yo ora apa-apa. Wasyrabu lan yo tetep ngombe susu mergo wong jahiliyah niku ora gelem ngombe susu nalikane haji. Yo ora gelem mangan kalih lawuh-lawuh niku mboten. Wala tusrifu lan ya aja padha leluwian sira kabeh innahu saktamane Gusti Allah ora demen marang wong-wong sing padha leluwian kabeh. Nah, ternyata agonipun Gusti Allah kala wau wonten ing ayat pertama ingkang kita waos wonten ing pertemuan menika
niku nyeritakno tentang kados pundi nyeritakno kados pundi wonten ing pertemuan kepengker nyeritakno kados pundi Kanjeng Nabi Adam menika le le diuculi diuculi kabeh pakaiane kalih setan sehingga aurate ketok niki dalah sebagai pelajaran kanggone wong-wong jahiliyah zamanipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW nalikane do ngibadah kok ora do nganggo klambi malah do butuh niku jur diceritakno adalah kisahipun Kanjeng Nabi Adam. Iki lho Kanjeng Nabi Adam iku ucul pakaiane we ditokke sangka swarga lah kok malah wong jahiliyah ling ibadah kok malah karo wudhu. Niku lah ya tentune bertentangan kalian syariatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء
وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ أَفْضَلُ ذِكْرِي لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وفيها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله سبحان الله العظيم سبحان الله عدد ما خلق الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضينا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات جميع الخيرات في الحياة وبعد الموت ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدني واهدنا وفقنا الحق لطريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة حبيبك الكريم واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرفة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وارحم جميع أمة محمد بحرمة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين اللهم يا الله اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين اللهم انصر سلطاننا سلطان المسلمين وانصر وزراءه ووكلاءه وعساكره إلى يوم الدين واكتب السلامة والعافية علينا والحجاج والغزاة والمسافر والمقيمين في برك وبهرك من أمة محمد عليهم أجمعين اللهم بلغ ثوب وقرأنا ونور متلانا هدية واصلة حضر سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ولأرواح أولاده وأزواجه وذرياته وأهل بيت الكرام ثم لجميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين وآل كل وأصحاب كل وإلى حضرته الملائكة المقربين لحضر سلطان الأولياء شهد القادر الجيلاني رضي الله عنه وإلى حضر من كان أسماه مذكورة في المقدمة وإلى حضر من بنى هذه القرى من عمر بأمس وفاد في هذه الديار وإلى حضر أهل قبورنا من آبائنا وأمهاتنا أجدادنا وجداتنا أخينا وأخواتنا ولأقربائنا ومشايخنا ومعلمنا أساتذتنا وذوي الحقوق الواجبة علينا وعمان أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم وأموات إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة من الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم انفعنا بما علمتنا علمنا ما ينفعنا وزدنا علما صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya.